Rompyo. Rompyo subur kaki buyutan ndok kuat do mrisan jago wudhu nggih ingkang wayah mrisane bukulun ingkang wayah mrisan wa menika tetuanipun menapa kemawon ulun lah iki basa tak delok iki werna-werna jebul Bathari Sri kuwi ya saka Jonggong dhuwur ku ya tuwuh mripate dadi Palawija Getih kuwi iki. Banjur apa rambut ya tuwuh dadi wijit iki. Salajengipun Jonggo mengisor. Iki payudarane Bathari Sri ya tuwuh. Dados menapa kula dadi kambil gading kuwi iki. Nuwun sewu para titah aja nandur kambil gading ning arep omah. Iki marai sial ndeloke payudarane Bathari Sri. Lajeng mengisor menyandap gitu. Lengene Bathari Sri dadi Palawija tebu. Epe-epe dadi Palawija jae inggih. Banjur ususe dadi Palawija kacang dawa. Ya kuwi sing diarani kacang usus inggih. Atine dadi Palawija Gemili, banjur inti-intine kae dadi Palawija kuwi. Atine dadi Palawija kuwi, inti-intine dadi Palawija Gemili. Kuwi iki menika salah sedaya apik. Salajengipun banjur kae ana tetuwuhan kuwi kagunganipun Bathari Sri menika ya sapa mongko bakale kanggo gawe dar para titah ana ing Pracapada dijaga padha nganti kenara beda aja nganti diserang karo sapa wae ora Jagur Muda jurutan matur karo Adi Permesti Guru Jagan tetuwuhan iki aja nganti diserang sapa wae tak pasrahke karo Jagur Muda Karangkolan jurutane pun inggih pungkur pamit. Ayo makan kok leren wis kesel kok dilali lho aku ora pakir ro aku ro ngono kae mulon kae ku belok dhewe tekan iya iki yo leren kok ora ana apa-apa kowe tanggung jawab iya wis kok tapo manggar ngendikanipun para dewa sakala terbelo ngabani apa kowe lho kowe iya wis dangu terbelo bang
padha gila-gilaken. Melayu menyang alas dan terblon jeblok matawuran. Joko Akeng dadi mangsan roho. Lah kowe kedadian wis Joko Akeng dadi dapuran pring 10 karo pring Wangkeng ora nyalas. Petaline pikulane dadi ula lanang. Lah iki sing terdelok dadi mangsan celeng. Lanjur aku kuwi anake sapa? Kowe kuwi ora nek ana nyawa iki kudu ana bapake. Kowe iki dewa. Mboten mlentis ora ngaku aja. Saiki ngene. Iki Dewi lara uwah. Ana ngendi? Ana. Dadi golek ana. Dewi lara uwah lagi topo wudu tapi rambut bareng basan. Kepengin dua anak. Lah kowe teko kok mesti jagoan anakku.